Ana lintang cahayu aku ngenteni marang meko hengang kosong sontakon wan tane haraki janji kueling sumedhot ras ing tias Nimas ingsun marsapa sinaksenan bumi langit tangis ing tias nganteni padang
esuk awan nganti bengi iman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning hepang kekencangan tak indik so tak sawang tambah manis tiba bunga yen kelakon nyandek slirane bakal atiku ke luang liyan yen si podeng handutut ati kebranan nuramandut atiku sak saya beda tak sanani sun pikat pulutek bendo. Oke, hanya lagi kadang lagi pramu saji atur sugata samaripun katur panjenengan sadaya Bapak Ibu para tamu. Sumangga pun rahapi kanthi raos sing merti samaripun katur saking amugadi semoga. Halo. Soawan ning omah wis ora kasan kaluyuran hang goleki sing tak sayang nutup mitenggonku ora krasa esuk awan nganti bengi Dek Laras. jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon Ampun waktu wangsul khusus. riyin. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Oh nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le Lah masak. mirip tukang Le masak isa-isa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kamu Ini kok modern. bludun. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratus nggih. Siap. Ora bakal atiku ke Siap, ada. luang liyan yen si podeng handutut ati kebranan atiku sak saya beda tak sanani sun pikat pulutek bendo. Podang kuning Luar biasa sampun sembah nuwun menika. menika katur para punden para sepuh ya. Tetap semoga pun happy kan keraos ingkang mertika sakeparipun katur saking megati. Monggo Ibu. Masuk sedaya. Oh, dereng pikantuk mriki sabar ya. Sampun. Sampun. Oke, siap. Nggih, nggih, nggih. Iki ndherekaken sing kundur para tamu yang sampun bareng badhe kundur ugi sembah nuwun ingkang agung munggah karoan panjenengan sedaya meresaken nyembatan setunggal monggo sawiji. Monggo Dik Sarini. Catatan sajroning ati datang luntur saya meraki aku kowe tadi
Gubuk asmara sampun katur. Matur sembah nuwun Desarini minangkani pamundhut panyuwun ingkang nuansa klasik katur para kasepuhan birunggan ki katur. Bapak Ibu yang tasih parenggahan pun sekecaken nulungan kanthi mar. Biasa seneng aku Nita. Nyapa Mas? Yen ana cah nom iso ngaturne langgam utawa tegese meneruskan apa ki jenenge kebudayaan-kebudayaan sing tegese bernuansa Jawa ngene iki seneng aku ya Mas. Melestarikan budaya Jawa. Bener wah luar biasa. Ayo Mas. Mas Galang umur pira to Mas? 19 tahun. 19? Nggih. Iya Mas. Yo Mas apa kuwi? Lah aku 20 iki kadek setahun, ora ngaruh. Kowe ki arep ngesir iki ta? Lewat aku sih. Lewat aku. Aku tak matur karo Mbah Dimen. Oh. Engko diblanti ya, Pak. Iya. Iya apa? Diblanti. Padakne wedhus. 19 tahun sudah luar biasa. Tapi udah besar loh Mas. Lah ora gede. Gede bawaan. Pripun, Pak? Aduh, niki. Oh, niki Pak ya Allah, calon mertua Mas. Ya patute ya nyangoni ngene iki. Sing arep nampangi dhisik iki aku kok iso nyang kowe. Ya tak kei. Waduh, ya ora apa-apa wis cunduk laris. Ngomongno ya tapi. Engko omongno ya. Piye? Ya omongno. Karo Pakne. Ya aku pipiken gen kae seneng karo aku ngono Mas. Mas Galang, kalau misal iki tembung umpama ki iso bali Mas. Umpama karo Nita Anjani iki gelem Mas, umur 20 tahun. Piye Mas? Wis dipacar urung sampean? Dereng. Urung. Misal iki tenan lho iki. Misal nek karo Nita Anjani gelem ra kowe? Nggih purun to. Purun. Nah, Tenan. Tenang. Tidak menyesal. Mboten. Ora Nyapa ketun. menyesal ki? Aku gur ngelekke ya bener iki cah ki ora ayu. sah gawe-gawe, Cah iki ayu, cah iki Ora ayu sah suarane gawe-gawe. apik. Ning bocah iki nek turu kerot lho. Kowe gelem? Ora. Gelem kowe? Ora ya. Timbang kowe ora iso turu, ayo terus kancilen. Ayo terus diloro mumet. Ayo. Sampean percaya kula napa Mas Mumut? Ora percaya kabeh. Oh. Langsung kan. Bali. Seket. Oh, bali seket. Ayo Mas Galang. Nggih. Monggo jenengan. Apa kowe pancen ra kelingan zamane nek biyen doni Mas Galang iki nyun